nyuwun sewu niki sekedar bahan ilustrasi. Ternyata wong tuwa mercayakne anake dhewe kon percaya dateng tiyang sing anak rung tau roh niku angel serah karu-karuan. Langkung-langkung mercayakne dateng tiyang lintu. Mila leres dawuhipun Kanjeng Nabi, tiyang sing bejo mboten kalah kalih bejanipun sahabat, tiyang ingkang mboten nate menangi sugeng Nabi tapi dipun paringi kersa iman lan percaya dateng Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bon. Nah, niki sing sepindah perlu kita syukuri, nggih. Bon, sing kaping kalih Kanjeng Nabi rikala wonten ing Mustawa. Nggih, wis tak tekakne kono dhisik iki, pokoke ndang medhun ndang bar ngoten. Nek mlakune kesuwen iki. Dumugi Sidratil Muntaha ngantos Mustawa, kapureh mirsani swarga. Kanjeng Nabi dipun pirsakaken arwah-arwah mutafarriqah. Rohipun tiang-tiang rumiyin ingkang sampun sedo sing duwe jatah mlebu swarga. Nggih. Nah, niki kula cuthel riyin, roh niku nyuwun sewu dalam perkembanganipun al arwah fil insyaiyat niki wonten tiga. Nggih. Ingkang pertama dipun wastani arwah mujarrodah. Arwah mujarrodah niku roh ingkang taksih wonten ing genggemanipun Allah dereng dipun cepaken wonten ing jasadipun menungso. Nggih. Saged ditampi Bu niki. Dados tasik wonten sengkeranipun Allah dereng dipun cepaken wonten ing jasad. Contonipun kados rohipun Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wonten ing peristiwa Isra Mi'raj niki. Dadi Kanjeng Nabi nalika badhe berangkat malaikat Jibril dipun utus, "Jibril, lerenono nek mumaca tasbih," dawuhipun Allah. Wih, malaikat Jibril kaget. Sebab penggawane malaikat niku namung maos tasbih, ora enek malaikat matur niku mboten enten. Namung maos tasbih to. Lah kok dikongkon leren? Nyuwun sewu Gusti, kok leren nek maos tasbih niki napa pun kiamat mboten. Kuaget malaikat Jibril durung. Lah kok dipun lereni idhab ilal jannah wa khudz bil buruq. Saiki budha-budha lo nyang swarga jiku oburok sitok ae. Akhiripun berangkat teng swarga dipun delok buruk niku wonten 40.000, Pak. Niku sami dahar rumputan wonten ing swarga. Lah kok enten sitok sing jepuwi ping kuru miyaya teng pojokan ngoten. Ora melok mangan. Dipun parani, "Buruk, awakmu kok ora mangan kaya kanca-kancamu nyang apa?" Nyuwun sewu Jibril, kula niku jek mireng wonten kekasihipun Allah ingkang asma Muhammad. Niku raos bronto kula mboten kanten-kantenan pengin panggih ngantos kula mboten doyan mangan kaya ngaten iki ngantek kuru. Nggih kaya jenengan nalika kedanan ibu ini kalau Pak nggih. Masa lali. Nggih niku ra wis ra doyan mangan to niku. Nggih mergo saking gandrunge ngoten. Ya Allah. Wah, lha nek ngono peneran dipun dawuhi malaikat Jibril. Aku rene iki diutus karo Allah jikok buruk mergo arep ditumpaki karo Kanjeng Nabi. Pun kula mawon nek mboten kula mawon. Buruk niki sakal metuke swarga dijak kali malaikat Jibril seneng. Saking senenge akhirepun mundak lemu, mundak gedhi, mundak dhuwur. Nggih. Nggih kaya jenengan ngoten iki lho Pak nek seneng. Nggih, ati ayem, awak waras, mangan enak, ra duwe utang. Wis. Papat nih boy, ati ayem, awak waras, mangane enak, randuwe utang. Beyah sak wulan iso mundak 10 kilo wonten kira. Saking ayem. Nggih. Buruk niki nggih ngoten. Mergo saking mundak gedhi lemu dhuwur, akhiripun mboten saged nitih Kanjeng Nabi niki. Lumantar Allah, lumantar panjenenganipun malaikat Jibril, akhiripun dipun dawuhi, wis kondeleh nyang awang-awang sikile, mancato nyang kono bakal petuk pancatan. Akhiripun saestu dipun pancataken lajeng minggah dateng buruk menika. Bakdo minggah Kanjeng Nabi lajeng nyuwun pirsa dateng malaikat Jibril, "Jibril, sing tak gawe ancik-ancik iku mau apa?"
niku ngoten nyuwun sewu Gusti Rasul, pundake calon putu panjenengan ingkang saking jalur Sayyid Hasan asmanipun Abdul Qadir Al-Gilani. Oh ngoten. Badhe nampa dawuh niki Kanjeng Nabi terus dawuh, qodami ala raqabatika wa qodamaka ala raqabati sairi auliyaillah. He calon putuku Abdul Qadir, dina iki delama aku munggah nyang pundakmu. Tapi delamaan loromu calone bakal mundak munggah nyang pundake ula napa waline Allah sak ngalam dunya. Mulane Syekh Abdul Qadir dipunwastani Sultanul Aulia. Ngoten. Lah nalika semanten Abdul Qadir niki dereng lahir, sing dirawuh niku rohipun, niki naminipun arwah mujarrodah. Sekian ratus tahun akhiripun Syekh Abdul Qadir lahir, pundake niki wis ngecap delamaan. Mergo rohipun nate dipun tumpaki delamaanipun Kanjeng Nabi. Dadi ki wonten enten delamaane ngoten. Nggih, dereng nate mirsani panjenengan. Oh. Padha. Nggih. God. Sing nomor kalih dipun wastani arwah mutasarrifah, roh ingkang sampun dipun cepaken dateng jasad lan nyuwun sewu dereng dipun pisah kados roh kula panjenengan sing sami lahir, sing sami rawuh niki. Nyuwun ngapunten, sing rawuh niki ra jek urip kabeh to niki. Nah, niki jenenge arwah mutasarrifah. Nah, sing nomor 3 dipun wastani arwah mutafarriqah, roh ingkang sampun pisah saking jasad. Nggih, mergo jasadipun dipun pisah kali roh, niki cara tatanane syariat kudu dipun pendem nika. Lah rohipun kundur dhateng asanipun Allah, wallahu alam niku dipun salap dhateng pundi. Muga-muga disalap teng swargane Allah. Allahumma amin. Bon. Tapi sing dipun gumuni Kanjeng Nabi niku mboten arwah mutafarriqah ini. Kanjeng Nabi dipun panggihaken nalika mirsani swarga niku wonten panggenan sing dipun tata nikmat indah, Masya Allah jenenge swarga. Tapi dereng wonten rohipun. Kanjeng Nabi mbaten niki berarti sing calon manggon yang kene iki rung mati, iki wong jek urip iki. Iki gek nggone sapa iki, apa wong badal kira-kira. Nah potongane kaya ora iki. Nggih. Akhiripun mundut pirsa, Gusti, niki lho kok wonten panggenan panjenengan tata begitu indah, begitu nyaman, niki panggenanipun sinten, Gusti? Akhiripun dipun paringi dawuh, kuwi panggonane tukang adzanmu jenenge Bilal. Oh. Nah, sing sitoke kuwi panggonane Ummu Sulaim zaujati Abi Thalhah. Wong wedok jenenge Ummu Sulaim bojone sahabat Abi Thalhah. Masya Allah. Gumun Kanjeng Nabi, apa keistimewaane wong iki? Kok ngantek rung mati calon swargane wis ditata kalih Gusti Allah. Niku dipun pirsani kalih Kanjeng Nabi, yakin niki punya maksud. Ben diceritakne nyanggone umate, perlune wong badal ben padha terok-terok. Muga-muga Allahumma amin. Pengen napa mboten to, Bu? Wong ejik mangan sate nyang badal, calon swargane wis ditata kalih Gusti Allah. Muga-muga mawon donga dina nggih. Allahumma amin. Monggo dipun pirsani diterokne wong loro niki. Bilal niku dipun dangu kalih Kanjeng Nabi, Bilal, aku ki lho nginguk swarga lho kok diduduh ning nggonmu. Tek nyang kono disuwardi krungokne suarane teklekmu. Napa teklek niku, Pak? Bahagia. Jane amalmu ki apa? Akhiripun sahabat Bilal jawab, "Ma haddastu qattu illa tuhartu wa ma tuhartu illa shalaitu." Gusti Rasul, kula niki mboten nate hadas, kejawi setiap hadas kula mesti langsung sesuci. Nggih. Lan kula mboten nate sesuci, kejawi setiap sesuci langsung kula damel salat. Eman-eman wis kadung duwe wudu kok ora digawe salat. Nek pas fardu nggih kula damel salat fardu, nek mboten nggih kula damel salat sunat. Nyuwun sewu Pak, cara terok-terok niki ngoten kabotan apa mboten niki?
Mesti teko ayo ora jawab malah ngguyu. Mboten sing nglanggengne suci niki mawon lho. Nggih, dadi anggar tiap bar nguyuh, bar ngising, tapi bar ngentut langsung wudu ngoten. Kira-kira abet napa mboten? Teng ngriki banyu tuku napa mboten? Lah kok abet? Sing marai abet napane niku? Lah terus jenengan nek teng jeding ngoten niku teng napa, Bu? Eh? Kur nguyuh tok. Nguyuh cewek metu ngoten. Nah, sakniki ditambah nggih. Nguyuh cewek wudu metu, ngoten lho. Nguyuh cewek wudu metu, ngoten nggih. Tiang niku nek nglanggengaken suci likulli khotwatin ibadah. Tiap jangkan kemanapun kita pergi dihitung ibadah kalian Allah Subhanahu wa taala. Nah, mergo wadhifah pun sahabat Bilal kados mekaten nglanggengne suci nggih. Nyuwun sewu, wonten ing manakib sejarahipun mulai dadi wong Islam ngantos wafat, sahabat Bilal niki mboten nate salate mboten jamaah. Mesti kan di jamaah. Mergo napa? Tiang niku najik suci, krungu azan niku arep jrantal ngoten enteng ngene. Lho nggih napa nggih? Nggih. Wah, wis azan, pupung sik duwe wudu, ngoten niku enteng. Mergo sik duwe wudu ngoten lho. Wong kula mawon kadang-kadang lunga nggih pas numpak kendaraan kok jek duwe wudu krungu adzan sopir kadang-kadang kula bir mandek sik pomong jek duwe wudu salat dhisik lho ngoten enteng tiang niku nek nganjek napa nglanggengne suci niku.